Piro, Mbak? Kalau ini, Mbak. Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama maknya aku seminggu prei gak dodol. Iki mulai guys esok hari Senin. Esok dodol. Kalau lagi diocei. Lagi diocei. Duk, aku tak ada nasi ya. Mi. Pasare sepi. Ora nek bakul ki kawit isuk yang ngene iki. Ayo. Kawit isuk ngene iki mangke enek apa-apa? Nggih. Tahu-tahu ya ora enek. Tempe. Gak prei aku, Jek. Ijek prei urung dodol aku. Lagi apa iki lho mulai golek-golek. Acarane jam piro kok? Jam 12 mangkate. Ndawang Jawa dikon jam berduduk. Iya. Mbah Parni, halo. Jam 11. Acarane jam 11. Tapi wong-wong jere kon bar beduk apa gak sedeng ngono? Sebelah. Tawele ora nongko le. Alah aja diseretake yo yo. Bocah yo. Ada ya boleh. Ada digenjong enjang wis kesuwen. Alah mendarat, Dik. Mendarat. Lah piye tangga gedhe iki masa ape ndelik? Mal wedok kowe ngurusi apa ning kono? Aku tak ngurusi wong ayu sik iki lho. Kowe wong elek mburi ae kowe. Oh, jancuk. Mburi ae yo. Jorok. Seneng tak pisahi kowe. Yo manyak. Yo nyuwun apa manyak? Wong ayu ki nek ana wong elek bongko kabeh. Mendarat e pilihane sing enak-enak. Sing ayu ki justru Sing gosong ning pawon, Elek ki cangkem. bagian mburi, kowe Ki bagian abang pawon. setengah kilo piro? Abang setengah kilo. Ngono kok delok egrek-egrek kae. Seminggu prei iki megake legrek. Antrian selanjutnya ya, harap sabar. Kencur saon. Oke, siap. Kacang apa iki? Kuwi lho kok ya. Bawange engko seprapat. Ora satu on, kowe price kok diae. Rewang ngono kok awak kudu katisen awak. Murem iki kok kene, Mas. Iya. Kacangnya wis anyar. Anyar rasa nyempet 36. Dino bar 35. 36 kayak sebiyen mulo. Iki Pak sampun. Seprapat itu segitu. Sak kilo. Seprapat kok piye? Iki berapa juga? Oh matem kok jos. Jos men. Welute kok renek cah. Kene gosokan lho, Mak aku syuting kene kok. Mau marai kowe mangkel atiku kok. Iki saan. Sampai Ya kencur saan. Dirasa mangkel. Maknya, kowe dirasa mangkel lho. Wis dadi aku engko awan let. Nang ndi? Endi? Wis dadi ndek bengi Sak tengahnya. tengah. Lah TikTok wis balik piro? Gak balik ya wis. Balik sampe. Gawene to. Niki jere rene sing bosok. Yang iki lek gowo rasa wok buang.
Baju ki wedok. Kacangnya 1 kilo ya. Pasare anggere yane nek ora enek wong ya, Dik. Lah ya ini pasare ora enek wong ya, Dik ya. Nek wong. Biasane grudu-grudu ngono, delok le. Selentiken. Lomboke abang mah urung disauri setengah piro ya. Bubuk endi lah? Bubuk. Lah jane pas 10.000 meneh, mane pas aku lagi. Walah. Karek lo sebut. Kita lanjut dari pasar. Kita seminggu libur. Dengan beri. Oke pemirsa, kita lanjut ya guys ya. Iki koko mae bar blonjo ke pasar iki wis sampai bengi. Kondangan ning Garwalas ora tak syuting, mae lali ora nggawa HP, HP-ne wis entek batune. Mek nyuting TikTokan tok. Entuk undangan kanggone Asoka Deni, anake dadi nganten sing nomor 2 ya guys. Jenenge Isna. Balane Mas Aris padha dadi nganten kabeh. Mudah-mudahan ngantene sakinah mawadah ya rahmah. Langgeng selawase muga-muga ndang di anak, ndang di turunan. Iki mang alhamdulillah aku mulai ku jam 2 langsung pulang goreng kerupuk untuk undangan ning Garwalas. Muga-muga sing duwe restoran ya seger waras, panjang umur laris terlalu. Muga-muga ulan ngarep anek sing ngejob neh, make beroh rasane mangan ning Garwalas neh. Mang mangane bakso, sate kambing, lontong kikil, terus rica-rica ayam. Terus sayur-sayuran pokoknya godhong kates godhong apa enek kabeh ya guys. Sak grup mang grup Garwalas. Sapa sing ape teken nek dadi nganten ulang tahun apa ae bisa nanti ada Mbak Wiwin ini www.com ning Garwalas mang ya nek sekretaris e. Tur make ya kenal sing duwe bose wong Balun anake Bu Umi tuk Buntung. Ya sing ngelola tapi aku make urung syuting ning baksone, sing bakso tetelan urung syuting ya guys. Ki mang ning Garwalas prasmanan ngantenane nggone anake Mbak Asoka Deni salon sing tukang rias nganten ki mang duwe mantu anyar entuk Lamongan. Gresik apa Lamongan ya guys mang ya. Mang aku budale ya karo Aris, karo anakku lanang ya. Wis iki sesuk aku mulai merangkak dodol ya guys. Dodol wis seminggu nemen gak duwe dhuwit. Sing dandan iki dandan iku HP-ne ya lodot. Ki woro-woro sing ape pesen sambel welut sesuk ready.
Monggo-monggo sing badhe tumbas sambel welut silakan datang ning Pasar Merah apa ning Gapura Jawa apa ning SMP. Ketoke sesuk tanggal abang, prei apa menyang le? Menyang le tanggal abang. Menyang wong mang minggu ya menyang kok. Wis ngono ae, guys. Ya tak cukupi semene kontene dina iki nek aku mang kelan tewel barang tak syuting ya guys mang. Nek masak, nek bergudeg ning pasar, nek ning ngantenan ora tak syuting soalnya akeh dangdute ya guys. Kena hak cipta. Mangkane iki syutinge ning omah ae, tak terusane ning omah. Ki mang banyak mbone ndi ning warung mbone ndi. Lah engko nek di dangdute ora kaprah syuting dangdung-dangdung wis kena klaim iki TikToke wis kelep di mbat boyo mangkane yo wis iki mulai neh mae sapa-sapa sing ape ndelok TikToke mae wis ready. Akune wis dadi. Wis tak simpene engko ndak dicolong wong neh nyangot. Oke guys, cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di kontenku yang selanjutnya ya guys. Wassalam.